Di. Iki lah. Coba bayi. Kaya ngene iki rondo. Domonge sing lanang iki matane picek kok piye jan iki. Lah pripun Pak De? Kok wis dipegat ki? Sing megat kula Pak De. Oh kok. Nggih. Tiwas artake wangi jebul iki sing galak. Wuyung ya, wuyung. Nggih, wuyung. Kowe lak ya mesti lagi wuyung to. Kali sinten? Lho terserah. Aku ya siap sedia. Mohon jenengan ketuaan no. Loh. Tuwek iki malah ora usah dadak brakoti mbok susruh bono wis entek kok. Halah tuwek ngantukan kok Pak De. Loh, malah gampang mbok tinggal to. Lah yang kok delok-delok masuk angin juk kerok. Masuk angin kok. Wong tuwa iki anggere 50 tahun munggah ki romane kerok. Kok ngene batu turu bablas. Ya aja. Ya ora wis kaya dadi anak. Monggo Mas Gareng nek dikerok gegere mentu nomere. Kok saged? Mangsamu lotre wong. Kaya lotre. Heeh. Iki Mbak Wiwi Ernawati Mas Mbak Gareng. Wiwi Ernawati saka ngendi ditepungke piyayi kene gen pirsa. Kula asli saking Medion. Medion. Nggih, Saradan. Saradan. Aduh. Ning sakniki pun pun pindah kula Pak De. Pindah ngendi Duk? Teng Karanganyar. Oh, Karanganyar Solo kono. Lah apa ora pengin duwe bojone? Ya pengen sik enom kok Pak De. Kategorine wong lanang kepiye sing kepengin mbok pek? Sing ora selingkuhan pokoknya. Sing gemati. Wis sae dhewe ra masuk. Oh, berarti gaene selingkuh jenengan. Takoni. Nyapa kok ngembet aku ora melu-melu e. Kowe selingkuhan, aku ora. Aku ngene iki ora karo kowe, karo tukang kendang. Oh ya wis, ya wis, ya wis. Ayo karo aku. Kok mripate nyawang aku? Lho kowe salah. Lho kowe perasaanmu wong yang salah yo rumangsa dhewe ngono kuwi. Ora Ding, ora nyawang aku pancen mripate kira. Siji nyawang aku, siji nyawang pengipung. Ayo selingkuh. Wuyung. Buyong. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Ya Allah. Dadi single parent ki wis setahun lho, setahun ya? Tahun punjul, Pak. Tahun punjul kira ndang rabi ngene iki ya suwi buntet. Datang kayak backlin. Lali rasane, Pak. Lali rasane. Nah, Datang kayak backlin, prospek. maksudnya baiklin loh. Ben putih. Oh. Iya, buka celok. Ya. Nuwun. Ya, saiki gilirane Kosike. Non Pak Sujono. Wah. ngopo? Entuk gudang uyah. Gudang garam. Gudang garam. Gudang garam ya entuk dhewe wong ki dikeki ya gudang uyah. Wah ya. Sik. Terima kasih. Kok ning kono ilang. Halah. Ini tak gawake. Kowe ya padha. Seleramu ya gudang uyah kok. Nggih, matur nuwun Pak Sujono. Wah. Aku anggere ditunggune Pak Sujono ki. Pak Jono, luar biasa ya. Pun semangsa kuwi kaya sabda pembita ratu, njaluk ana. Iya, Aku sik tak menggem-gesek aku. Iya. Wah, angin hukum fisika, semakin banyak anginnya, semakin dingin udaranya, semakin tipis kadar oksigennya. Mula gampang menggeh-menggeh. Ya, Mbak Mano. Mbak Tri jumeneng. Nek kene iki kon mbut gawe ora dolan. Iya. Ler hati ketoprakne ora gelem ngadeg kok kuwi. Turut. Kono kebak Satpol PP pindah rene. Kowe ning kono malah digaruk lho. Kowe kene.
Nah. Nah ya ora, meke karo kowe wedi ramune lho kuwi. Piye? Panggone teng pundi? Apane? Panggonipun teng pundi? Kene. Yo pindah rene nggone. Mas Wit monggo. Tuduk. Bengkel Mas. Bar mlebu bengkel. Sebabe Saka bekere makan banget ini. Oh ya sok beker lah. Sok bekere Kita bar sok bekere dileboni oli iki dadi rada mentul-mentul. Mentul-mentul delok kene iki sajake iki rada nganu iki blawur iki bocah iki. Lah ngopo? Lah wong padune ning kene setekan ngono iki kowe masamu kowe arep marani pemusik ning kono. Iya. No. Apa? Kok mike ngomong kleru apa piye to mike? Injih ngapunten menika mikipun kok ketingalipun. Tukang sone iki mau iso maling ngebas kaya ngono. Mas, tukang son sing genah to. Mosok wancine nyauri karo aku mbok gedhekke ngono ki sentimen jenenge. Ya ono ya. No. Ora. Napa? Ora apa-apa. Injih pangapunten. Injis. Alhamdulillah pripun kabaripun? Sae, manung nggih. Nika lancar nggih medang. Alhamdulillah menika saking Ngawi. Saking Ngawi. Bablas mriki alhamdulillah lancar. Oh lancar. Liwat dalan tol nggih. Injih dalanipun wong lanang. Dalanipun wong lanang. Lancar sedaya. Injih. Bokonge kemlawuh. Napa to, Mas? Ora ki lho bokongmu. Kene muni kok kene iso obah dhewe iki. Lah jenenge wong ki ya Sopan santun. Sulabowo Nantana krama. Omong-omongan kalih tiyang menika lho harus membungkrung lho. Kita ngajeni. Lara. Sesuk bojoku tak ajari ngene sesuk. Heeh. Bojoku tak ajari ngene. Untuk seminggu mlakune kebacut ngene, Mas. Oke iki kowe iki sing ngerti. Kangko karo aku iki tuaku. Aku rombok sebowo kok kangko mbok sebowo iki piye? Lah jenengan manggone ning guri kok ya. Oh, asline metu. Lah ngapa? Lho mau ketoke cilik, mlirit kok saya iso gembel. Cilik iki nek urung ero bisa dibuka ya gedhi to, Mas. Oh, ngono ya. Lah padha lanange kok. Oh iya. Jare putri, jare wedok. Ki wedok. Paringan asma sinten? Manuhara. Manuhara. Nggih. Asma sinten? Manuhara. Ngece. Ora. Kek ya iki ya banci. Kek wengko ya banci, Aku Mas. ki latah. Agar ngono ki yo kebatut melu. Latah aku ki. Lah iya to. Ya tambah sono penyanyi ayu-ayu wae di romantis-romantisne. Basa aku ning kene sampeyan kaya ning ngono lak ya atiku ngono lak ya lara. Atiku lak ya lara, Mas. Ati iki kene kok kene. Banci wi atine mblorot, Mas. Mergane mblorot ki sak rempelone, Mas. Rapi. Apa ora sumuk lho dadi siji. Lah saking larane mblorot ngono lho. Lah iki sing arep takoke. Omahmu ki cedhak kok kene. Aduh, Kok ora saradan kene iki lak ya cedhak to. 1 jam. Lah kok tekone dhisik aku timbangane kowe. Mbok kira nganggur, aku mbok kira nganggur. He? Mau tanggapan sike. Aku mau ke cek ning kuyangan, Mas. Nek iki Kuyangan. lah kok ora petok. Timbakmu ya ning kono to sampean. Ora kuwi mampir. Kok Wong kok ora tenan iki mau mesti kowe ana gawean liya sadurunge. Iya alhamdulillah, saderenge pun sanjang. Tasik teng Ngawi rumiyin. Nyambut gawe apa ngenek? Ngerek, Mas. Ngerek. Ngerek apa? Ngerek kuwi ya cara kene iki tani. Tandur. Oh, kowe ya tani nandur apa, Nduk? Nandur bojone wong, Mas. Nandur.
Edan. Maksudnya nandur karo tangga-tanggaku kan bojone wong ki ya nyambut gawe karo. Ya nandur karo bojone wong ora nandur bojone wong. Maksudnya ki nandur pas seduluran silaturahmi. Wah jangan ngene ketok bulat-bulat ya bocah. Ya. Geni wong. Maksudnya Oh sinden bulat-bulat banaspati kok piye kok. ayune iki lho. Wayumu ki moncrot-moncrot ngono lho. Nah, kowe ki rupamu nyremumu. Borok pokoke. Mas ki ngono sinden, Mas. Ki ngono sinden kok iso nyremumu. Wis lemo dhewe aku ngelem salah terus kok. Jenengan ki ya ngelem ki sing apik kaya widodari ngono lho cahayu kaya widodari ngono lho. Widodari ki ora ana idune muncrat-muncrat ngene iki. Ndak aku gandrungen nek mau Mbak Wiwi ya mbok gandrung aku gandrungen. Kok sik kok Wiwi mau tak gandrung mergo ngerti gunake piye. Lah yen kowe tak gandrung terus carane piye? Engko tak kirimi videone, Mas. Pas karo sapa? Karo kangkong sih. Karo aku wis tak hapus kok kae. Aku karo Pak Lurah kene wae. Pak, Lele lenggah lele nganu make golek duit nganu mi apa piye? Mi. Kok putih? Sing tuwek kowe urung kok sing cah. Ya nyoh to, Mas. Apa? Jare mi. Oh isine oli tok kok senengane tenan lho aku ki seneng lho no. Iki paling tidak lah dekat dengan tempatmu. Lah iki nderekke Mas Kangko iso nyambut gawe bareng nang kene iki lah ya seneng to. Seneng mau dibayar. Lho ora perkara dibayar, nyedulur. Sedulur nek ora duwe duit, Lho golek sedulur kuwi luwih penting timbangane duit. Yen iso golek sedulur sing duwe duit. lah ya kuwi lho, Mas. Nah, Lah kita Pak Lurah ingkang pundi menika? Lah menika. kowe entah Ingkang pundi? Ya iki brengose kandel nika. Heeh. Ya Allah, Pak. Pak Sadiko. Pak Sadika. Apa kenapa piye? aja meneh kok Pak Lurah aku nyawang kowe gila lho no. Kayak lani iki lho cedhaki ya lho. Yayune lenggah ngono, pinarakno. Ngapunten, Pak. Ya Allah, Pak. Piantun bagus eram. Pak Sadika, Mas. Aku lagi mirsani brengose tok es kurih. Omonganmu lho no. Wong karo brengos kok wis ora kuat lho. Kerih, Mas, aku. Keri. Aku bayang nek pas ngombe kopi praja cekake tok. Ya ora kok. Yo dianggang-anggang ngono kok. Walah to, Pak, jenengan iki duwite kathah kok ya brengos ora dicukur. Lho kuwi malah sing nekake rezeki ya kuwi kok. Aku ki bingung leh mangan klepon ngono kok ora ya kelet kabeh. Kuwi sing nyangoni kowe lho. Pak Sadiko sing Aku sing nyangoni Mas Kangko. Oh padha. Lah iya kaya. Dadi awake dhewe iki nasibe karo Kangko tok ya. Makane awake dhewe kudu manut dawuhe Pak Kangko. Aku saiki manut kono. Aku manut nyapa? Lho aku sing mari Pak Sadiko kok. Jane sapa to ki jane sing anu? Iki kok ora ono sing bertanggung jawab. Mbuh. Aku sisa manut ya, Pak. Ngapunten, Bapak. Ya Allah. Mboten betahaken bojo banci. Banci iki keluwihane apa? Apa? Banci ki iso sembarang-barang lho, Mas. Apa? Bengi iso dadi ibu rumah tangga. Iso momong anak. Awan iso nyapu, iso ngepel. Sore lho iso ndaut, iso mopok. Oh, kuwi Menek kambil ya. Nek kambil iso utuk-utuk iso duduk kubur ya. kuburmu wi. Omonganmu. Lah kubure sapa? Kaya. Ngono apa kok dilakoni terus kancane gaweane apa? Oh ya jenenge bermasyarakat seperti Pak Lurah iki lho Mas, tidak membeda-bedakan masyarakat. Betul, betul. Masyarakat bawah ya dirayuk, masyarakat atas ya digayuh. Mau kenalane karo Pak Dewan-dewan, para petinggi-petinggi. Karo masyarakat tengah-tengah ya digerayai. Apa pengen kowe tak gerayai? Ndang to. Adik bubuk. Wong adik ora tau tangi lho Mas. Ya sesuk tangi, sesuk upacara. Delok. Senen upacara aja diganggu. Wah ya jenengan ngene lho, ning kene iki ditimbali kon marut Mas Kangko, dawuhe apa, kowe kon apa, kepiye, manut. Bawa nggih. Iya no iki mau mamundute genah sampe Gunung Jengleng no kok Pak Jono sing nyuwun. Oh nggih. Sing nembang sampean sing Jengleng Pakde Garen. Aku jembengen Mas. Jengleng. Bisa jembeng lho. Jengleng. Oh wis diganti to. Jengleng, ora jembeng. Beda to Mas.
Jenggleng karo jembeng iki. Jenggleng ngene, jembeng ngene. Oh, ya ngono loro-lorone. Sudi. Ora mural. Lah padha to. Ora kok ya. Ora dhewe to barange. Sajae. Mas Wit. Iki cintane sing ngendang. Nggih ampun semelang Pak Kades. Bojo simpenane nggih sing ngendang niku. Jenenge sapa? Mas Wit. Mas Wit. Wit sapa? Widodo. Widodo Nirhing Sambikala. Makane iso dadi pengendang kondang itu duwe bojo banci, Mas. Oh ngono ta? Makane sampe nek pengen kondang, luwih kondang nek saiki wis kondang, pengen kondang nek sampean pengen kondang nek rabi ya banci. Wong mesti nanggep lho, wong mesti nanggep ngene. Gareng sapa to kok gareng A lho. Aja gareng lho, karo gareng sing bojone banci kae lho. Lah ngono kan apik to. Kok sik to, bojone banci lah kok musuhe karo Satpol PP terus no. Lah ngopo? Bedino kok digarui terus kok urusane dawa, kok nembang kok ngepek bojo. Saiki usume online. Oh, online. Pak Lurah guyu wis tau berarti. Saben Rungokne suaraku. diat kantor dumateng panjenengane Bapak Sujono. Monggo Bapak Sujono. Sugeng midhangetaken sih. Piyaine sing ndi? Gak roh sampean. Heeh. Masalah gak roh sampean Pak. Jono Pak PJ Bupati Nganjuk. ndi? Kok ngene iki kabeh Sujono lho. Ora inget ana jempolanku to Mas. Pak Sujono to. Jangan pirsani. Endi? Trah ya kero kok trah gareng iki. Lha kok kuwi lho kon ngeteke kuwi. Sampe lak semerep to Pak Sujono? Semerep. Lah iki to. Heeh, bener. Bener. Oh, lah iki to. Lho wis. Sampeyan iki sing ora semerep Pak. Mau kangkong ngene lah, pas aku kok ider. Jenengan pirsani to. Lah. Urut tekan tak delok isik. Lah nemu lho. Lah. Semerep ta? Ora ana wong tak bacok tenan kowe. Lah piye kok ngono kok ya lutung ki lho. Mutung. Lutung kok lutung. Oh, lah me padha kok. Wong kok ayo nembang sing apik. Saben bengi. Nek iki wedok tenan iki suarane. Wah, luar Ya omongi kandhane aku ki wedok ora ngeblek. Ya anggere krungu kok ngene mendem mesti kau. Aku ki kok sinden tambole wong mendem po. Tapi ya aku nek rene wong mendem aku ya susah e. Apa? Ora ana sing ngarep. wedok kok. Coba wae ling ngepaske kangelan. Sik, lah wis, wis lah. Lah wis ketok. Ketok merongkol. Aduh Mas. Ngopo? Nuwun sewu. Piye? Pak Mas gareng kuwi ngono kethek mangan klenteng. Apa kuwi? Wis tuwek ra iso ngalor. Bisane ngidul. Sampeyan kok ra iso ngalor, sampeyan apa ngidul arepan? Heeh. Aku gumantu mungsuhe kok. Lah ngapa? Aku musuhe kowe ya trima turu. Lah ngapa? Ha ora kepethuk ya padha kancane kok. Mbok ya kaya Pak Lurah. Apa? Nek arep kegiatan apa, sesuk apa arep kegiatan apa tindak-tindak neng ndi ngono kuwi ngombe obat. Obat apa? Aku mau diduti jere obat sorengat ngono lho. Sorengat obat apa? Tenan sorengat Mas obate. Apa? Bengi diombe esuk jengat. Pak nyuwun Pak. Lah. Maksudnya ki jengat pikirane semangate kuwi lho Mas kanggo masyarakat. Oh lah omong semangat tok jengat. Ya iya. Yen memajang Dingin. Apa? Dedek dingin. Dingin. Itu kemulan karpet. Karpet.
Iya nama macan Oh no. Iki mochi. Masa moji bareng. Iku kebendet TikTok Mas Kanto. Wis kliwat. Wis to Mas. Wis diceke kok lagi nenggok. Ora kerasa. Ora krasa kulitmu badak. Saiki ganti sampean sing wedok, aku sing lanang. Yo. Ya. Sing nembang lho sing bawah lho. Ah, sing bawa jenengan. Sing jeglek kowe no. Yo. Ah ya. Kembang. Ini lho Mas, carane ngene lho Mas. Aku kan iso suara wedok, suara lanang iso. Sikil wi dikempit. Plok. Ayo, 1 2 3 sing banter. Plok. Aduh, Lah ngopo? maktus. Lah ora mbok upet ning guri. Nah, alon-alon nah. Plok. Nah. Aja disuntik lho. Terus. Iso kaya cempe. Tarik alon-alon, tarik napas sik, tarik napas. Tarik napas. Lepaskan pelan-pelan. Nah, tarik napas lagi. Asyhadu alla. Masamu lelaku kok piye? Ora mate ya awake dhewe kudu nyebut asmane Allah ngono lho Mas. Ayo Dang. Kembang wae. Wah, golek duit karo kosong. Ayo Mas, yo. Kosek. Kowe arep babalan kok piye? Arep jenggleng wingke lho Mas. Ya ning aja cicing ngono lho. Ya wis, kok sik. Sikile wulu tok. Petawan. Mulo. Awas. No. No. Ning ngarepe wong akeh. Wah, terus jenenge golek duit lho Mas. Golek duit kowe sing pecicilan sing kepoyo sidene kae lho. Mas, aku ki saking gumunku karo Pak Lurah ya Mas. Napa to? Saking apike karo piantun-piantun gitu lho ento. Piantun lungguh dikai aku wae dikai sitok-sitok lho. Dodol. Dodol dikeki kowe dirayah kowe. Ayo rono. Rene. Kowe aku ora iso swara cilik wedok. Yo. Oh, sekoke bocor iki. Batune konslet. Agar rada dijabut batune. Wong aku sing nunjuk-nunjuk kok malah sing polahe kaya ngono iki kepiye? Lah ngapa? Wong wedok kuwi kudu pinter pola. Oh ngono. Heeh, yen ora pola wong lanang ya tetep golek liyane. Lah nggih ngoten to Pak Lurah nggih. Pak Lurah seneng pola napa Ibu sing pola? Wano. Lah Pak Lurah mesem mawon lho cuk mau kok ya. Yo weruh kowe iki gumun kok ndak kok ngopo rasane ngene. Pak Lurah mungkin nyanyi nggih? Nggih. Nggih. Pak Lurah. Pak Lurah mboten kedep lho Mas. Hah? Mboten kedep blas. Lho ora. Lah bobok. Mirsani kok bobok. Ayo Mas.
panas panas-panas diudani udah dewe acapi gunung